mari semangat kendiange ya. Lendi gak diolah. Kangen dia ngeramu. Ramu amari. Adik Iroma Irama. Kimpun buat nopo-nopo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beleng salami koyo kiai tasik mambu-mambu. Diwalik kiai mambu. Kimpun alhamdulillah. Kulo sakit ngerawi undangane baca siapa iki kok Bapak Sohibul Bait sinten namine Pak Haji Kohar lan Ibu Kohar. Iya disingkat win lare nah karep protes pokoknya yang lanang Pak Haji Kohar ya yang wadon Bu Haji Kohar diwen. Oh nang umi Pak Slamet ya Bu Slamet enak Pak To ya Buto diwen anake genderuwo. Nyuwun matur nuwun terima kasih kepada Bapak keamanan dari jajaran TNI juga Polri. Terima kasih iki Kang Opik kanca bengi sing kok lae tambeng bengi saiki gedhi ku. Nyuwun. Bengi sekolah aliyah niku. Aliyah jurusan ku jurusan Paren niku. Kula jurusan Banyuwangi. Nggih aliyah jurusan Banyuwangi kula. Iki matur nuwun Pak Haji Kohar nggih. Kula dongakaken muga-muga niki hajate pengantenan nggih. Nggih pengantenan hang-hang lanang ya duk pengantin laki juga dari Polri alhamdulillah rabbil alamin hang wadon sidan. Sidan bidan nggih bidan nggih. Nggih kula dongakaken muga-muga pengantin berdua dadi kaken-kaken lan ninen-ninen jodoh selawase. Amin. Endi pengantin? Mau pengantin yang ngantuk kok. Dia wekan mengantene meding kerang. pengantene nang kono, jerusun pengantene lungguh nang kono. Ambil meding kerang, masyaallah pantes entek sangune nae. Nggih pun, iki pengantene nang jero pantes yo. Turnamen iki we. Bial-bialan nae. Boten deleng bial turnamen sume bial ora saekae nggih. Alhamdulillah kula dongakaken dadi kaken-kaken lan ninen-ninen jodoh selawase lan muga-muga gelisa duwe momongan ya aja akeh-akeh setahun limuk dikupen wakil. Ing mana kurus-urus iki kau. Ya Pak Haji Kohar kula dongakaken muga-muga anggene nggada gawe awal linggo akhir ing ana alangan paran-paran sehatno awake panjangno umure tambi ana rejeki kene. Kula kadung dongakaken wong akeh mandine dulur. Kula dongakaken wong repot ping pira mesti mandi. Kadung percaya delengen isuk-isuk ro kake biji sik. Nggih pun hang dereng kenang kenalaken mawon, hang pun mpun kenal monggo diraketaken nulis duluran hang di, hang dereng kenal dikenalaken mawon nami kula Dianang. Nggih. Dih ngeneng diapusi lalare. Iya Danang ku make dulur lek temenan. Danang rebe nyuangi pakis. Kadung isun kangkung. Dulur janganan. Yes, alhamdulillah niki bodhos pun waras dulur mari keneng penyakit disco. Iya men disco iki mlaku ning gedhi-gedhi iki. Keneng anu keneng penyakit inul darah tinggi. Alhamdulillah saiki pun waras, pun kesat biek mangane akeh maning. Pokoke niku mungkin mangane paling enggak 5 piring dulur. Ya wis, acake kula wiyane nyanyian kuwene ambi ngenteni kanca papat kuatah niki enten Gupel. Gupel niku asale teko Madura. Terus Bodhos, ya termasuk Bodhos kelawak legendaris juga artis teko Wite Bendo ya ana iki. Cinta Hitam. Oke, kali ini spesial buat pengantin saya kasih lagu hanya lagu yang berjudul Cinta Hitam. Jangan samono kelor maksud kau aduh guru pecah jangan kau tanamkan suara nomor pitu nih gitu lor cinta noda hitam hanya
salam. Oke, Orkes Putih Musik. Oke. Lebih baik putus saja sudah hubungan cinta, daripada lama-lama aku mati tersiksa. Untuk apa kau mengerti apa yang kau harap darimu? Aku hanya punya cinta yang tak punya apa-apa. Lebih baik putus saja sudah hubungan cinta, daripada lama-lama aku mati tersiksa. Kini ku sadari cintamu padaku hartalah semata yang engkau cari. Cinta yang kau tanam cintamu padaku, semuanya itu tiada engkau hiraukan. Hanya yang kau tanam benih cinta hitam, hanya membuat aku tak tahan. Lebih baik putus saja hubungan cinta, daripada lama-lama aku mati tersiksa. RBC kini ku sadari cintamu padaku hartalah semata yang engkau cari. Cinta yang sejati dan ketulusanmu, apa yang kau harap dariku? Aku hanya punya cinta yang tak punya apa-apa. Lebih baik putus saja sudah hubungan cinta, daripada lama-lama aku
Oke, abi ngetes suara dulur. Alhamdulillah, tepuk tangan buat hadirnya Kang Bodos M the Blood Botok Pete. Kali ini telah sembuh dari sakitnya dan bisa mencari uang lagi. Gue ngijoli. Mengenai sentek kakek, atul sawah, atul montor, atul lumiah. Alhamdulillah. Iki uli-uli lorok. Cek dong. Assalamualaikum Pak Ji. Waalaikumsalam. Oh juga kurang ajar sih Rukimet. Mak teko-teko ngamuk kak. Abu. Oh no, wong tuwek mimpin anak yang karu-karuan sudah kau. Lah iso nasum dia trik dewek dos. Trik dewek nanti biapa yang ketiku anaknya kau yang baran. Kok ngenek anak iso nabo se? Wah si hiruan yang ratan yang ibu ngoyoh madep gudan. Hei wero kiblat tinggo dia punya biaya. Ya ngerti dos. Ngoyoh madep. Abu saya ngoleh. Hei ngoleh. Abu akan dong ngoyoh madep gudan. Kiblat tinggo punya biaya madep kosi dong ngoyoh madep gudan. Hiro bisa ngomong tapi siro dewek ngangguk. Lo ngangguk. Kacung gawe larangan nih gue jadi dilanggar larangan nih kau iro dewek burukin mau pamitan nang jedeng ayo ngoyong madep gulon tau iro ngoyong madep gulon siapa iro tapi kan merungkek ngalon nguyuh diungkek-ungkek waduh aku yang bes yuri kau abuan yang bes ngomamuk gomong ini waduh tuwek kelipenan ono wong ngudut ya ngamuk mergo gawa anak. Ira udutan Pak B. Udutan itu ya, sudah menyalahi aturan. Kok bisa menyalahi aturan? Ya Allah, kayak meronong-meronong ganggu sapa-sapa. Ira di duel kleti sih. Ben. Sampai ini ketuwek udut. Nggih kula hang gede kuat. Hang cilik iki kira sing kuat. Lari cilik iki. Lari cilik. Ya marine dos, bener iku dos. Tuwek lor rok cekak met. Terus katok abang. Ijon lokaan met. Kentenan ira lokaan. Iya. Kleti rong lokaane. Sampean niku tuwek ngira aturan. Apa kok wis tuwek ngorok cekak. Nggih sampean tulo tuwek kuat han cilik iki, Guys. Mari ngamuk nyun. Ira yang duwe lare cilik. Iya, anak ison ngetetakan iki weruh yo. Eh, jare sun hang cilik iki hang cilik nemen iku jare sun. Wis duwe alhamdulillah Pak masih teges saiki. Yo masih teges. Iya teh idangan dadi keamanan. Udah kok ngomong ruwet to, Dos? Kok bisa ruwet, ya? Keamanan kene iki ahli wong keamanan ada keamanan kepolisian sira keamanan. Masa iso merintah masyarakat harus ronde biar aman. Ronda, ronde, iya. Oh, ronde tau ronda. Ronda, ronde padha biyen. Ronde ku yang tinju ke ronde. Iku ronda ya. Iya, iku ronde. Kadung sing dibujo ronda. Kadung joko ronda. Iya. Ya wis, sira bisa jogo temenan. Ahli. Lho, apa yang bisa? Sakwise sira lara nang kono jogo tok nang omah. Iya. Jogone ya gedhi iki, nglengok iki ku. Iya, nganggo tetele. Patrol. Nganggo patrol. Gendongan. Sira bisa patrol. Aja nganggo sira mateni. Oh, gedhi ku turu-turu. Ya bisa. Oh, waras mateni wong sira. Bisa. Temenan. Iya. Ujian tidak berguna. Bukti yang telah nyata. Umpama Mas pengen lo dadare lelehe iya. Upo mondok pengen roh gedari ya wis saiki arah acak isun pengen roh ronda niro kaya paran masa arah wong tuwek dites sire ya marine marine ira ku ngomong ronda-ronda kok sing bisa dinyek dites temenan paran nih kau gratis sire mari lorok gewonane penongan. Iki tiga paran dos. Gugu gawe wong sahur, poso magi suwi ah. Mong karyake halati prasane suna. Mong mari loro. Guru waras engkres maning ah. Mulih lare. Liya lare tuwek. Iki kelendi maksud ira. Mbak nganggo tas semak. Arane wong magi muda sire. Muda par. Muda umur ira pira, Dos? 16. Sakmene 16 ya diwalek. Cuitak sijai. Tak biasa ngok. 70. Dia mari ki mlaku sira, Dos. Mlaku nang ndi, Met? Ya mbuh sira mlaku nang ndai. Munggah jai. Ya iya. Iya. Ya cake kelendi carane bisa. Kadung isun pengen ngerti iki. Tek tek tuk tuk tek tek tuk dikau. Ya iki cocok kau. Ya wis isun udah bagian ketuk ya. Iya. Isun bagian tek tek tuk tuk tek. Iya bisa bisa wis. Kita solong ayo. Tuk.
Iki tabuan. Iya. Jare engko nang lopo dhewe kau. Tek tek duduk tek tek tabun tuk. Iya. Masno. Kasep po. Pasno ya, Dos. Semu nang kres lari iki ya. Iya, tek tek duduk tek tek tuk. Tek tek duduk tek tek tuk. Iya bisa. Iya. Pas. Nah. Iki tabuan. Iya, iki tabu. Kasep, lu keneng tangan lu dhewek iki aku iki rok. Iki kayak enak ini. Ya. Bisa ya? Tuk. Tek tek. Lopot patok sira. Tek tek duduk tek tek tuk. Iya. Ayo. Tuk. Lah. Tangkemi dia menengok. Lu ngambil kau. Iya. Kususau, kususau, kurusak. Ayo. Ya ini aku masih rekai, rekai. Lah, ayo dong tetek dong. Ison kapan tuh kedos? Eh, kek. Alah buruk. Buruk bisa sepisan blok kon nengkret. Oke. Okay. Ayo. Oke. Ya, blok. Ayo. Ira juget. Siapa ngakon juget? Iku nyang arape minal guri. Arape minal guri. Acake sira nyekel maling bisa. Apa yang bisa? Kadung bisa tetek umpama ana maling bisa. Bisa. Umpama isun malinge. Iya. Ayo acake. Iya weh. Tabun solong jam 10. Jam 10. Ya, iki malinge penang jaga. Siji, loro, telu, papat, limo, enam, pitu, wolu, songo, sepuluh. Eh, lebih si Jai. Dilong maning. Dilong maning dikurang malah rolas sih kau. Le, ngamuk. Le ison malingnya umpama nek. Iya. Menang jogo. Iya. Ya, umpama nek. Penuh jogo carane jogo bisa. Bisa. Biar gopar nih kau. Kentes. Aduh ngono maling nyala. Coba dong. Yo. Bu. Maling ya. Ya. Ngawur ngarani wong moro-moro maling diantem wong sira. Cumune sun heng maling. Goblok kau. Sing bisa. Sing bisa sira malinge iso nang jaga. Masyaallah. Wong moro-moro diarani maling. Gorda. Sinten iki, Kai? Maling, Pak. Ndak. Aja ngomong goblok diteter entek sira. Gula, Pak, sopan ya. Aja maling, Pak, digeluduk wong sira. Nggih. Mun jare bisa. Gorda. Sing. Siapa ya, Kai? Gula, Pak. Gula siapa? Paimin. Lah suaranya kayak Warso. Iya, Warso, Pak. Tapi dileng potongannya kayak Tugiman. Iya, kayak Tugiman, Pak. Lah kayak Iblis. So. Iblis, gua. Lah kayak surat teman. Iya, surat teman. Karya kayak Harani Lodos. Iya, maling perayaan, Pak. Ya. Ya ditakon yang bener Dos. Ayo maning. Gila yang jadi keamanan kurang hebat toh. Iya kurang hebat. Bunda, ring, sampai gay. Bulu pak, bulu siapa? Mehmet. Tengok di Mehmet. Nih ikut teng sawah-sawah, nih ikut semongkowan pak. Semongkowan siapa? Semongkowan pak Ajay. Gue kira dia jago nih. Yang pasti semongkowan jubut pak Jaluk. Oleh bila? Oleh orang Jabil lah pak. Oleh orang Jabil. Gih. Udah ngajar gay. Semongkowan uang dijubuti oleh orang Jabil. Jaluk kayak Jabil bi Mehmet. Pengasan yang Jaluk kak Aru goblok. Dia nama Joko milu jaluk ku. Nguli. Nguli. Wis saiki iki digidos. Iya. Kadung masalah iku peno kan wis pengalaman. Iya. Jare peno isun kadung isun biasa nyopir wis. Ya iki biasa nyopir. Sopo bisa nyopir? Isun. Lah sapa yang percaya? Sing percaya kan dai. Siran tukang sopir temenan. Ah biasa wong Surabaya.
Banyuwangi Surabaya. Saiki sun takon. Kadung ira nyupir Banyuwangi Surabaya. Iya. Banyuwangi teko Surabaya beluk ping pira? Boleh tarik beluk wis. Ya ku ping pira? Ya ping akeh. Ya ku lopot jare nyupir ngono goblok. Ateke beluk ping pira? Ya ping loro. Kok bisa ping loro? Ning ngiri ya nganan. Mosok ping ndi ana bolak-balik. Ya tapi iya ya. Saiki iki digawe. Saiki takon. Ya. Sira wis tau nyupir. Ya iya. Umpamane ing tengah kumitir ana wit asem sira kendhai. Ah, ya golek tukang graji do. Ning ngono le. Ning tengah lurung. Iya. Ana wit asem. Wit asem. Ya didongkel solo. Ning bisa. Di anau di jukul kandi kae. Ning bisa. Isun takon saiki kae. Iya. Saumpamane sira nyupir Banyuwangi Surabaya. Iya. Umpamane sira liwat nang tengah kumitir ana wit asem nang tengah dalan. Entak brek biyen. Ya montor ira jur. Ning bisa. Ya jur. Aseme buru tukul. Aseme sak mini. Iya. Ya jebol wendor langsung tanggal sing talem. Lah sira bisa temenan. Bisa. Ya umpamane isun dino bengi-bengi supir kudu tanggung jawab. Tanggung jawab. Umpamane penotam jam luru mlaku ning Surabaya. Iya. Terus mlaku ning tengah kumitir ana rampok. Sira kelendai. Ayo. Tanggung jawab supir. Temenan. Iya. Ya isun rampoke. Iya. Sira supir. Supir. Ya aja acake. Awas sira. Motor bareng karek teng-teng. Montor parang. Montor pusuk. Pusuk. Anggudi kok. Ya, abu bulu-bulu. Anu. Busine rusak kok. Ya iki gampang dipangan rampok iku dulu. Takoni rampok. Siapa ini? Saya, Pak. Saya siapa? Sopir mobil. Sopir mobil. Kamu tahu siapa saya? Memet. Enggak. Goblok. Rampok iki, rampok. Rampok. Ya aku ngomong rampok ya. Ya. Siapa ini? Saya, Pak. Saya siapa? Sopir. Sopir turun. Deklek, deklek. Kamu tahu siapa saya? Enggak tahu, Pak. Saya begal. Begal. Terus, ini bapak apa saya? Bapak apa saya? Driji, Pak. Pistol lagi goblok. Pistol ya. Pistol. Pistol, Pak. Sekarang bawa apa kamu? Beras, Pak. Berapa kintal? 3,5 ton. 3 ton. Turunkan yang 2 ton. Tidak bisa. Saya begal. Tanggung jawab sopir. Turunkan yang 2 ton. Tidak bisa. Ini mari loro lomo. Tanggung. Ayo turunkan 2 ton. Tidak bisa. Mana yang 2 ton? Saya begal kamu kan. Ayo saya 2 ton. Ijon begal wis. Terusak najur sopir. Ing wani wedi ajur mana? Iku montor tak kiri juga kemet. Ya solong mobil anyar. Stop. Bunuh sopir. Bunuh sopir. Bunuh mesin. Bunuh mesin. Turun sopir. Sopir turun. Ceklok. Cedit. Muat apa? Muat beras, Pak. Berapa ton? Tidak tontonan, Pak. Berapa kintal? 3 botol. Beras apa? Beras kencur, Pak. Minta 1 gelas. Itu apa, Pak? Jamu. Lari begal kok jamu koplok. Mane kelenti dos. Memetang barang larang-larang. Oh, barang larang ya wis. Iya. Bum. Wow. Sedap dudut. Sopir turun. Ceklok. Muat apa? Ini muat rejeng, Pak. Rejeng. Iya. Berapa gibik? 5 gibik. Minta 1 biji. Untuk apa? Nutuk untuk diri kau. Kok ngamuk dos? Oh, no bigal iki kok mangan rejeng. Yo bigal yang cengok wis ruwang ngomot rejeng di stop, Pak. Yo sira iku. Ah ngapik. Iya. Dung mung sopir turun cekrok. Muat apa? Mayit, Pak. Mayit. Berapa biji? 3 biji, Pak. Minta 1 biji. Untuk apa? Dipelas le. Asem kau. Ya begal yang ngawur wong wong mati di mau pada barang larang larang. Oh barang larang. Iya. Stop. Muat apa? Kamu gak tahu. Ini polisi mau dinas. Mau dinas di Jember. Kamu begal ya. Saya polisi. Kamu mau kamu sembarang tempat. Ini saya polisi, kamu begal. Kamu berani sekali. Saya polisi. Kok kamu berani begal? Iya, Mat. Ijin polisi nih, wes kira begal. Oh, nggak dibegal polisi ya.
Bek hangat. Stop. Bek. Sopir turun. Iya. Ada stopan. Ada stop. Siapa Pak? Saya sopir muat tentara. Tentara akan latihan. Latihan kemana Pak? Di Karang Tekok. Silakan Pak. Stopan yuk. Ngomong tentara, silakan. Cetok penuh jule. Ngomong tentara. Ya itu mendung sopo terus ini. Mendung airnya dewek. Siro itu wong. Semono. Ada, bodos. Kumiat maning bodos pak. Pak Haji, bodos kok. Bek, lentik kumiat maning. Dos. Lari nom yang paham pengalaman. Ojo kumiat yang gini dos. Kumat-kumat diro yang pengalaman. Ngal malam barang. Getarannya HP ya. Tari, HP tar radio iku dia. Assalamualaikum. Lah sapa, Dos? Sapa ira gemuyu iku? Pak Haji. Pak Haji sapa? Den Pasar. Sapa? Haji Ketut. Ye, Ketut mung ge aja. Ya, ada apa, Haji? Ya, iya, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah buru nelpon innalillahi bu matai. Kamar mayit Bali kebakaran. Lah terus kelendi Dos takono, Dos. Bagaimana Pak Ji? Alhamdulillah selamat. Selamat alhamdulillah. Mayit 5 bisa melarikan diri. Mayit melarikan diri. Cak Edos. Waalaikumsalam. Nah. Oke. Lu Pak Haji, Dos. Aduh, halo. Oh iya Pak Haji Umairama. Oh, Pak Haji Umairama. Di mana, Pak? Oh di Pecemengan. Kenapa aran Pak Haji nang Pecemengan, Guys? Masjidnya golek lemuru, Guys. Kira kok HP yang muni mana nggak plasteran nih gua. Bisa nanam biang ben? Nembiang. Bisa nih mong nyawang rumah no. Gila bisa nih mong nyawang. Para mana yang lagu nih sunah nganyar bira yang bisa pak? Bisa nih nyawang ya. Iya. Iya iya. Lagu nih siapa cake? Lagu nih siapa? Nanda Fir'aun nih kok? Iya. Bisa waktu itu bisa ketemu Pirkorek deh. Pirkorek. Ayo, oke. Dos, rungokno, isu ini bisa nyanyi Dos. Bisa nih mong nyawang. Iro mau backgroundnya ya. Iya. Ayo. Intro nih. Siarno Dos. Oke, bersama artis. Oke, bersama artis Mehmet itu membawa lagu bisa nih mong nyawang. Bisa nemong nyawa ini kalau dikur nyawang-nyawang toh ibu bet iya bisa nih mong nyawang ahim bisa paren-paren wis lagu nih iya bisa nih mong nyawang tenang dulu ini kena penyakit stres ya stres wah susah ya susah itu kapak Jos ya abis diperiksa ya Allah ya ya di kapak opuh iki mau masa wong meriksa Dos arepin jangan nih kaya tenang dataran tinggi kaya dataran tinggi ngawur ini iki masalah sing bisa sih aku Dos yang bisa kerja ada kaya anu nih jenis bisa aja anu nih jenis di lagu dewek iya ngasa ira yang waruh lagu barat lagu ini sangat nganyar buru iki buru metu mawi ku ya lagu barat met ya Allah koncone sing waruh ha pamer rabi api gua hei jauh dorong waruh yon sing waruh dorong dong dong neng dong neng neng dong neng dong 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 dong
Dong dene dene dong dene dong madepor amene rung kowe weruh. Podho ambil laguku met. Lagu paran. Lagu anyar iki. Pira duwe lagu pisan? Iya. Lagu paran. Lagu langsung ngutah. Asem. Diweni lagu. Nek kanggo riko. Irang kok anu temen. Ya kalunge. Kaya udun. Iya. Jadi terus dong, hingon orang bisa. Mangkat ruwet di kongkong nembiang hingon orang bisa. Ya saire ketemu kau, saire. Golek orang bisa bisa. Singon orang bisa. Dan terus harap nyanyi balan hingon orang bisa jero. Harap nyanyi balan. Darah kurang normal penyakit jantung guys. Kapak mana nih guys? Di ronsen. Klenti foto niku dia aju payu aduh ira ben foto wis nyak anu tak kocok motor ini dicek ayo ira ben foto ben makan men klenti foto diobok jirik men akan rubut perasaan isun ono iku jira dhewe penyakit jantung jantung barang jantung lemah terus sira kapak kira kaya dokter dokter ta sira masyaallah kirang dokter sira medhe dito sira men dikapak suntik endi kacamatane nek dicek ngene apa rompol kono kacamatane kacamatane nek dicek hei ngawur sira gas Ira, aduh, diomek, iki diomek tak tukangan uan bebek iku. Aduh, Kemet, Juliana hati-hati juru Kemet. Ira adung rugupel, Ira yang karu-karuan sih. Coba, Ira, gue pengen mencuri kawuk kau. Curi kawuk, saya bisa Jawa tapi, bisa Jawa, bisa Jawa parah. Bisa Jawa saya kai. Saya ki lari niki modern wes temenan. Iye. Iya. Lari Madura kau. Iya Madura itu saya ki lari. Tuh percaya. Bo beremak kabar ale. Bo percaya lah. Duh, Masya Allah. Masya Allah, Masya Allah. Masya Allah. Adung ibu sebian nyuangnya, jangan mau bian nyuangnya, wis. Masya Allah. Masya Allah, Masya Allah. Lenti gitu, kai. Ah, lari dulu ini, Masya Allah. Isun seneng, dolor kene, adung nonton ki rapi, ngompol. Ngompol dia, bu. Ya, ora pesing, ora. Maksudnya ngompol iki ngompol-ngompol iku ya. Ngumpul, ngumpul, ngumpul. Ya iku ta. Yos, kadung kalungira. Ah, beda. Beda tuh beda. Beda, beda. Iki teko watu ya. Seng. Seng. Watu seng. Kadung iki teko kain sutra ya. Seng. Seng. Seng, Mat. Oh, klambine iki teko tenun ya. Seng. Seng. Badek biasa. Kok kabeh seng megolane talan watu iki. Adung biacote iki gedebok. Eseng. Eseng, Mat. Solong tariko ki takun Kang Saleh-saleh. Saleh-saleh kan. Iki sing iki sing iki sing. Dari citakane maneh nganggo dream dene.
Ya ketiki dus. Teh sikil lagi, iki kayak koyo kayu-kayuran iki. Oseng. Saya capek met. Aduh kupingnya iki jamur yo. Oseng. Diwara. Kita kan itu kotrim yo. Masalah kalonge. Kalong. Kalong kalong yo. Kalong. Lawak tiga bisa nopo kalong. Ya iki kan lah anu kalong. Kalong kalong kalong. Iya tawes. Oh iya tawes empat ini yo. Bu, bodoh. Aja emosi iki wong Madura. Ya kalong-kalong iki, Mas. Ya gedeku bener iki saiki nyopir. Sapa budus iki ya? Bodos budus. Bodos budus. Mumet iki karepe Dewi. Masa mumet lek ngelau. Memet ta mumet mumet dira. Ori kok nyoper saiki. Nyopet iki, Mas. Nyopir. Nyopir. Masalah ndi ndeleng putungane? Masalah iki nyekel motor paren riko dus. Masalah. Kul. Hah? Kul. Akal dikukul. Oh ya bener iku, Dik. Akal. Kul iku bener, Dik. Ya padha ruwete sira wong loro kau. Akal. Kebeneran akul pan pekop iku. Akal. Kal anu kok apa? Kurek muatan kau. Oh, cocok dek. Ya. Cocok. Cocok. Abu yang timplok pisan, emploken pisan sudah dicocok. Isun ki ngomong saleh, si ngomong saleh. Lihat pisan. Hiro, ngomong bener. Empat ini mari meti. Hiro, aku ngomong saleh salah, aku digau. Riko nyoper kue dua sem. Sem. Asam dua som. Hah? Som. Maksudnya sem surat izin mengamodi ku ya. Duwe paling bajak bariki. Oh sing duwe. Ah, apa jalur putih dawa riko lewati ku kan sing oleh. Sing oleh. Sore iku. Sore. Sore. Angor coret iku pisan. Budus iki petok isun. Bodos petok isun. Saleh maning ngomong kari sing ono kang bener. Saleh to. Ning ono kang bener. Kebeneran wis kadung nyoper ya. Iya. Nyoper. Saumpama kok cek anteng-antenge jajar. Kono supir isun kernet biasa wis. Kebeneran iki isun duwe jup ya. Ajup. Ah. Engko esuk iki isun ngarak lari sunat ambi pangantin. Iye. Supir penumpang taksian iki ya. Iya ning sarono kono, Dik. Sarono srono. Lori anu ban colok iku ya. Ban colok apa ban macet, ban mati pisan. Sing tau urus sarono ta? Srono. Kula ning moncer iku ya. Iya mencor iku mencor. Srono ben colok. Empaten iki mari met. Aja ngole. Moncer dos. Moncer. Iku ning an iku Dik yo, ning lampu merah sarono kidule iku isun duwe jaran loro, Dik. Jaran loro. Belian ben adung loro. Hah? Belian adung loro. Masalah isun iki kan ngomong ana acara pangantinan ambi sunatan. Ya terus, dadi isun iku kowe sing gawa jaran loro. Kadung loro aja digowo. Sakmene iku ya. Loro, ya iku ta wes. Kadung jaran loro tukokno sari rapet. Sari rapet. Jaran loro kok ditukokaken sari rapet. Iya nek sehat. Riko kan nyoper yo. Kowe esuk ongkosne weni sak juta ya. Nah. Kok kon nyoper pan ngemot anu ngemot jaran nang sarono ya. Ngemot jaran. Cangkem isun ki lawan ta, Kai. Sing emut no jaran sun weni sak juta kowe esuk. Kok ngemot we jaran. Kok kon dilatih ben ya. Buru mangat sepak jemplang isun. Maksudnya ngemut iku ya aduh jari wong baik mangke kan ngempantes dos mulo sira tukang ngemut jaran dos. Ah yo jarane iku lho muten no. Ah jarane loro iku muten karo. Loro. Kan ngemut jaran loro kok ndise sira aku. Maksudnya dienggo akening muntur iku ya Dik. Muntur montor. Ah terus digawai iku ya. Ngemut. Eh ngemut. Ah, ya iku dimut iku ya Dik ya. Tapi iki sopir penumpang taksian iki lho. Oh taksian. Iya metu kan ngemut iku. Iya biasa karena supire kene. Oh cocok Dik. Cocok. Cocok iki. Masyaallah ya wis abu-abute wong golek sego sepereng ya. Iya areng seperong pisan iki. Iki dites urung ta. Ya iyo. Ya iyo. Ya dong dites ya. Siro penumpang isun kernet kene sopir. Oh, ketiku. Ono kernet acak dites ulun. Oh, dites yo. Yo kadung sempit. Piro kernet bisa ta, Dos? Aku kok bisa. Kernet iku bagiane toto kok. Iya, biasa wis. Kene ono penumpang, ono penumpang. Penumpang ning ndi, Dek? Ono, kono. Kene. Yo. Kernet nyang iku. Kene, kene. Iya. Piro bagiane parang? Toto-toto. Iya. Cek gu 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 gu
Bapak. Tolong makin turun diaduk di stop. Oh, turun deh. Iki tawa-tawa ra, Jos. Iya. Hai, kernet kernet kernet. Hei, kernet. Sopo duyan ambis sira? Kernet kernet tawa-tawa bencolok serono. Ye. Ah, bencolok saruno gedhi gudus. Bencolok saruno jarung. Kari bunguk lar iku. Arep ira. Cekrek. Eh, bencolok bencolok serono serono bencolok wei. Tap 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 tap. Bencolok bencolok. Wei wei wei. Serono bencolok. Supir wis gaduk bencolok kira makin nang Banyuwangi, Dos. Eh, yen katut. Yo katut, katut bencolok motor. Eh, katut nang montur iku. Katut katut warna. Katut. Katut. Ya serono bencolok. Ulung. Mesene durung muni. Mesen mesin. Iya. Cekek wu. Ah, serono bencolok bencolok. Tap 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 tap. Tembu dai. Nang anu, Pak. Terminal Sri Tanjung. Sri Tanjung Rogo Jambi. Banyuwangi. Ajeng ten genteng. Wah, ngluput cetop. Beri serono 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 Banyuwangi. Banyuwangi. Pak serono, Pak serono, Pak. Di serono ajeng ten galean. Ah, serono bencolok bencolok. Kari bulet kernet iki. Cepak bencolok bencolok, Pak. Ajeng ten Kali Barau. Pak, Rogo Jambi mohon Pak nggih. Ajeng ten mboten dadi penumpang wis kula soroh ya Pak. Kira kenate bisnis. Alah iki kenate. Dicegat. Kira supir dos iki kenate dos penumpang. Penumpang koplok. Yo Pak, karnit kang benguk ya. Karnit karnit kernet. Moncer Pak, moncer Pak. Moncer. Moncer. Kulo ajeng nunggang Pak teng moncer Pak. Moncer. Moncer. Diangkat. Angkat nek. Moncer ya. Moncer. Yo kang getiku mau rok oleh peces bunguk keke. Dadi karnet tarik kupuk ya. Kek. Teko moncer mudun. Pun Pak. Ya. Nah, mucar iki kowe solep becis 5000 ya. Nek. Ayo ketapeng. Hah? Ketapeng. Angkat net. Kari garus. Angkat siroke dadi kaya isun mau garus. Jus. Iya kali baru jembar net angkatan net kali baru jembar buyoke loro sira ki dadi kernet bodoh ya angkatan net stop leren Pak opo buyoke loro yo kene wis sing cocok isun bangur dadi sopir. Sopir penak kernate dos. Ah sira ngarnit ya. Iya. Kang Apek. Tawa-tawa to iki kare bunguk lar iki. Ha iya tawa-tawa. Ya Banyuwangi Rogo Jambi Saudi Arabia. Oh hop iki ngawur Saudi ya. Maaf Pak. Iya. Bapak supir ya? Saya supir Pak. Ya, turun dari mobil Pak. Kamu tahu siapa saya? Mehmet apa? Oh, saya polisi. Hah? Polisi. Coba turun dari mobil. Sudah, Pak. Surat mana STN? Surat STNK. Surat jan iki biakul gedang, Pak. Surat mobil. Takon. Oh, iya iki rutin iki. Ya. Kudu dijawab dengan apik. Pak, surat di belakang di kernet saya, Pak. Terus mana suratnya? Dan SIM-nya mana? Surat sama SIM mana? Kan mau siro saki, ku mau siro kandrungi, ku mana mau. Mana surat STNK-nya? 1M dikasih. 1M. Ayo mana suratnya? Suratnya mana kok kamu berani-berani bawa surat? Di bawah sopir, Pak. Enggak bisa kamu. Siapa yang bawa? Enggak, sumpah saya keteng-keteng, Pak. Keteng kan enggak bawa kamu yang bawa. Ayo mana suratnya? Mana suratnya? Maaf, Pak. Mana suratnya? Suratnya sudah mati. Sudah mati kamu berani-berani kamu kena tilang sama saya. Nah, ayo ikut kantor polisi. Kantor polisi ikut. Ayo, kamu tuh enggak bawa
surat bawa. Maaf, kamu maling berarti. Kamu maling, kamu enggak bawa surat. Pak, waktu ini motor kosong dibawa. Surat bau saya aja sakit, Pak. Enggak bisa, ini surat kendaraan bukan surat orang ini. Mana mana suratnya? Mana suratnya? Kamu maling ya kamu ya? Ah iya. Mak, kena polisi, Mak. Eh mana, ayo. Suratnya mana surat? Mana? Hey, mana? Hey. Ayo, suratnya mana? Suratnya mana, ayo. Hop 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 hop. Wes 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 sing cocok iki enakan dadi polisi. Pokoke katon salah, sun cekel. Sapa polisine? Isun. Ayo. Sira apa isun? Bodos pantes. Ah sira. Mau diliru kan cocok dos. Cocok cocok. Bolak-balik cocok-cocok kok. Isun karnet ya. Hung. Ah katepeng bengkok, katepeng bengkok, Dek. Katepeng bengkok, katepeng bengkok. Ban sereng lori ku ya. Ban sereng, ban sereng. Bengkok katepeng. Ang enak. Rogo Jambi. Ah, Rogo Jambi Dek, kantor bus. Kantor bus, kantor bus. Meong, meong. Ya ta wes. Ya ta wes ketek irung. Meong. Ah, Rogo Jambi, Rogo Jambi Dek, Rogo Jambi Banyuwangi, terminal, terminal. Sopir turun. Cukup. Apa, Pak? Surat surat. Surat apa, Pak? 1M dikasih. 1M. Surat pengedan ya betul ya. Oh. Surat apa, Pak? 1M dikasih. Enggak ada, Pak. Surat apa? Saya numpak apa? Ini 1M. 1M apa? STNK maksudnya. Ya, itu enggak cocok kira. STNK paran. SMTK. SMTK paran ison num. Kamu ramai resen ratok iro takoni STNK ku paran kendaraan. Kendaraan. Kendaraan endai. Endi kendaraan. Enggak, sen sing weroh. Kendaraan endai iro idan ta. Wis wong mlaku di stop. Mlaku di stop. Lho ya iku wong mlaku di stop. Ah, stres. Stres, stres. Ayo kendaraan endi, Kai? Kendaraan. Ya mbok iku nangkep wong iku kudu ana kendaraan. Kendaraan wong isin mlaku di stop. Adung nang dalan. Idan ta iro kau. Moro-moro STM, 1M. Ajak-ajak rata gula. Gila, gula. Gila, gila, gila. Apa dewa? Ya wis, iki kan anu kadung ketiku wis. Jadi cocok le. Kurang bergandaraane harus punya sip. Kudu komplit. Yo paren maning saiki larik nom-noman jaluk tolong dik yo. Mas yo Kang nom-nom diki ya. Ojo sampe ugel aku ugel-ugelan ngeruge Kak Kendriko paren maning Kang tuwek. Tunggale ngak nggang montor wis dia montor ngaku HP mos oleh. Iya, wis. Kan celaka sapa awake dhewe. Ya iya ngeruge Kak awake dhewe. Mas yo sepindah kudu lengkap. Nah, sepion wenono. Wenono ya, komplit. Wenono. Pergaulan kang tepat. Dadi peraturan iku mosok kanggo sapa-sapa? Kanggo awake dhewe. Kanggo awake dhewe. Penting. Yuk. Nah, iki parman kaya adik-adik isun iki kang magi nom-nom. Gelem-geleme bodho sepeda motor. Ya iku ya. Ngene nganggo sepion kok wabeh dindone sepion. Sepion sepion tok sepeda ya. Ya iku alasane sabane ono. Apa kok? Eh, sepion ini kemana nih? Weh, dilebihi. Dilebihi, dilebihi. Ya iku wis adung iki kurang ajar iki tenan. Kurang ajar. Ya iya, mari sing kurang ajar. Ya ini pitu wis. Nah leput dendone telu, Dik. Oke, hadirin sebagai hiburan yang selanjutnya kita juga akan bawakan artis dari kota mancanegara. Ya. Ini telah hadir tengah Anda semuanya. Tepuk tangan yang meriah buat hadirnya si cantik Pon. Pon sapa, Dik? Poncol. Poncol. Iki lopot iki Kang siji iki sandol Kang siji iki sapa itu sandol sandol sandal sandol masalah penyae arane ben artos arane ben artos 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 kopok ire artis artis enggak apa-apa lah enggak apa-apa namanya siapa ini
jenangi sapa rek? Jenang gendul di kau. Jenang kata kiring kau. Jenang abiang di kau. Mas ana, ah, isun menang takon urip. Ya wis takono, Mas cinglokane akeh rambut. Kata karo takon bulut kok bulak sering gitu sing maca demen. Mbak ini Madura, Mbak. Ini Madura. Namanya siapa? Mbak As. Oh, namanya As. Oh, As. As siapa? As guguk. Ala As guguk. Dan aran itu Asau. Hore duwe mbok sapa arane? Mbak Sri. Sri siapa? Sri Gala. Oh. Adike Ani kau. An sapa? Anjing. Asem. Sulung ta isun takon iki sikil ta wite santen iki, waduh. Sikil ku. Masalah. Belong-belong ngethuk. Belong. Mbak sandale ati umpama nek Mbak sandale dinggo ing gedhi iki, Mat. Mbak, anu saya pinjam kakinya bisa enggak? Hei, buat paham, Mas, buat apa? Arep ngono ngeduk sumur. Ira lagi lagi sakali sore kena cis iki. Ira ke. Ira ke paran ajire lagi sing aku. Naik apa, Mbak? Naik apa? Dia mobil Mas arane ben Artos, artis. Mobil apa? Honda Jazz Matic. Mana Honda Jazznya? Hei dulu, sekarang ganti. Ganti yang baru. Yang baru angannya 2017. Mobil apa? Tiar. Ganti tiar. Tiar. Oh boy, kira dong ini dia yang jadi om. Hei biar yang sekalian disun yang ngebiang. Biang parah. Biang unen. Tumai ya, ready gimet. Susune yang kene, pendile yang kene ya. Hey, aran bensin tak salikan foto. Yeah. Dewekin mah. Mbak pinjam cangkemnya bisa mbak? Buat apa mas? Tangguh mangan telek. Biro rekan kocis. Beda nyanyi aja, Mbak. Iya, nyanyi yang enak. Kamu kalau enggak bisa nyanyi, teorinya ada sih saya. Ya. Gimana, Mas? Teorinya gini nyanyi itu. Iya. Cacak, nyanyi aja kek. Oh, enak. Iya, enggak enak, Mas. Cacak nyanyi angklong, Tais. Kurang nyaman, Jong. Kurang nyaman. Cakepe. He la la la. Oh, kurang. Oh, gimana, Mas? Coba teori saya ya. Iya. Tarik napas. Tahan. Lepas. Coba. Hakele. Gue gimana? Enak, enak kan? Enggak begitu enak. Kurang tarik napas. Kurang ngebas. Iya. Tarik napas. Tahan. Lepas. Coba. Hakele. Ngebasnya kurang ya. Kurang ya. Tarik napas. Tinggi dos. Anu. Makanya kadung nyanyi, anu. Dari nyanyi itu kudu nganggo teori. Iya. Sebab kalau enggak nganggo teori, iya. Mestine suarane kasar. Isun iku wis pira penyanyi yang manggung nang isun? Iya. Iya, enak. Mas yo kaya bis, pernah bisa perut iya. Anu nang isun. Iya, isun. Penong iya. Anu pengen nyanyi. Ya, dasare. Suarane kemenen. Hoya. Uwong kong kono. Tarik napas yang dituduh nang koplok ya si iroh ini matai lali sudah tempat tarik napas buang tarik napas buang tarik napas buang iroh rekan mesin jahitan nih kaya ya nyanyi wes nyanyi yang enak jangan yang akilihim yang lain enggak iya makanya kan apa ntar dulu rungokno sulung iya masalah si kilia ke baote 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 parah nih masalah baote ini belum ini belum oh ini belum iya belum hei mas maning dicit hei tulisannya hei cek siu iya nih takut ini ngono maning taman nyanyi yang enak acaknya Suliana nyanyi rasa welasang ilang Suliana tapi okay. Bisa nirukan Suliana ya yeah. Bisa met iso mas rugi iso nyewet kok aduh-aduh iki rambut model reboding itu ya gitu ya Suliana rasa welasang ilang iki tepak tepak loro tipes paling yuk iya yes Suliana mulai gede-gede napas mas ya cek
kurang ngalem rasane sun. Ma padha mitanggani sun nang srepet to wel. Ati yo. Acake Demi Demi. Oke. Iya. Oh ya iku lagune Demi. Demi kan. Demi Demi. Kok cuma ngomong ero putok ero kau Demi Demi war. Antem iki ta. Ndok. Ayo. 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 Kapok kira dikeploki. Ho. Ngoploko, ngoploko. Ngono. Ho. Siki aso ta samudra sun arumi sing ana iki Demi pas keneng anu loro ora met mosok Demi kare mecedet iku gede ayo biar ngene Demi mlebu cedet gede mecedit mecediat iya kalau pemburito kau iki arene Demi seri mentok reji roji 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 mosok ana rambute roji reji roji mosok ana rambute iya mongko ya maling klopo Arojai omonge walas walas roji ana watase asli ore dare mati dare Ah wes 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 ruci wes wes ruci ruci rojai ruci ruci iki saiki anu vokal masa kini kang saiki mau yo aja kiki vokal kang solong-solong ya koyo gandrung temuk kamirin niku bisa deh kamirin gandrunge koyo kamirin kan ankoloke ngonde kamirin kamirin ngomong marek pateni yo gandrung tembau gandrung temuk esos sosoknya jelek-jelek sih gini ayo nanti arahnya sosok-sosok kalau jadi kegang gandung temu itu wek tuh ya tapi legenda ya tapi suara ya dus iya suara nih oh watok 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 deh ya ramo sam liane ben mudah iya bang mudah iya adung sing bisa temok ya mudah iya dek ya. Temok temok temau mudah aku yang gerung tengok temuk wes tengok mudah iya mudah iya mudah iya mudah iya ya ada ye acake tek temen cokot teko wite kelopote ngene matai keren dijerang udang kirimnya jare kakang kurang gelendi kurang gelendi-gelendi tapi kurang gandrungnya kabotan galong dek galong galong ya raya suara ini cari enak kaya sinal pote beda cintul jare kakang sedulur iso nakabeh wes iki arane Rika komplet yo komplet saiki ana siji kang sanjaluk dik iya langsung gandrung pe langsung terus meneh gandrung terus sing wis turun iya enak enak no bong bong mak enak wes opake ya we
wis tik. Engko mari nyanyi turun deres meneh ngantuk tik. Tik. Kendi repan rek iki buka-buka lebih tanda. Biar nanti arah jari wong yur temen nanti arah mari sudah wes selama wait iki suara nih gandrung muda iya wes gandrung temu wes Demi ambik Suliana kabe wes acake barong somor dek oh semajaan le oh iku tariane apek karo putih ira abu woi teko marah ini rusak ya masalah pas iku melejire raine masalah eh selong taiku asli dalam beku mau nyanyi apa nyanyi angin asli nyanyi angin kanggo ngibur dulur gini ya Riko harap kawin mani hati ini soalnya disodok kelateng Riko kang harap kawin mani sing serantan Riko harap kawin mani hati ni son kaya disotok kelateng Riko kang arep kawin maneng sing serantan Riko arep kawin maneng lamparan ison yang Riko kang pengen melarat ison yang denger suluk kertosa iki PC sing repot maneng aji sing serantan Riko arep kawin maneh Riko sing eling ambil jaman semono madang sak pertipangan wong loro ketang-ketang saiki pedes sing kuryong masa Allah tingka Riko keliwatan tetap niat Riko sing berupiah kakang bilang no ison korek yoran yewakan Riko harap kawin maneng hati ni son kaya disotok kelaten Riko kang harap kawin maneng sing saran Riko harap kawin maneng serantan Riko arep kawin maneh serantan Riko arep kawin maneh ya terima kasih ya. Sampun Kang Mas iya iya ya gendruwo lho
Keriketan ison kenal riko lagu barang. Hup. Lagu barang. Keriketan men. Iya. Takon. Iya wes. Ke muring. Masuk tau muring cuma nesu. Emane manuntune kok ngadire timun. Polane kuatin kowe ngapa? Oh, jangan kuatir, Mat. Tak tau diantem watu ta. Iya wes. Sebab lagu iki rada angel. Sip. Iya. Nadane kurang dhuwur maning. Kurang dhuwur ya. Kadung kuwi dhuwur. Hei. Bobos ngotos. Ono wong arep nyanyi takoni tok kurang ajar. Ya iku gitu kok. Lare koplok. Ya gitu kok welen kanggo. Terus sampean nyanyi ne, Yai. Ya iku welen dus, Mas. Kesuwun, kesuwun. Nyanyi sing kanggo karepe dhewek. Berarti kudu nyanyi kudu takoni meneh. Ku menang yo ya, Mit. Akhirnya orang nyanyi, Kai. Ah, rungok kena. Iya, rungok kena. Rungok kena bodos ngewel kok. Dadi wong kok. Hei, bodos dewet. Yo, yo. Kang opo iso opo? Rantiane ngomongi mewet. Ana pesen meneh bener. Lah nyoke nang budaya ya beno. Budaya. Budaya jalu arek. Hei. Iya. Merkesati lagu nang ini. Merkesati senggrang seng. Angkemen mana? Iku ocol jaran iku. Jaran ocol. Nada ya ocol jaran jaran ocol. Merkesati manuk manuk ojo mare. Nyanyi dhewe met nyanyi dhewe udah diwarahi engko lopot dira kok nyanyi ben lopot marah koplok iki ya aduh hey diandrung teko ute bendote asik lalale lalale Edir
Jangan tepuk tangan. Kali ini artis yang meskipun wajahnya wong kudu ngentut gak iso metu ya. Enggak apa-apa. Makanya memandang seseorang jangan dari segi bentuk wajahnya, yang penting kan ambune. Iya, dari rosnya kaki ya. Iya. Oke. Kali ini untuk artis berikutnya mau karik. Jarisun kayu paren mencolot nangkul nih kau. Di jari wong kene kereng si kini. Oh kereng. Kereng. Kereng ini kayu kopi. Kaya timun tuwek kiko yo. Jangan kelai dong. Jangan begitu dong. Dia ngenyek sama aku. Frika. Bukan ngenyek itu nyomot. Jangan begitu dong. Iya Roma. Frika. Iya Roma. Roma itu gendeng. Pantas saja kau tidak pernah membalas surat-surat kurika. Kata siapa, sumpah demi Allah tak balas Roma. Ternyata kamu selungkih ya. Selungkih, selingkuh. Saling. Selingkuh lho putusan. Ya iya iku keremet. Selingkuh. Enggak Roma, sumpah Roma. Roma mari kaki rok. Gatel Roma. Ternyata Rika tuh mana nih Met? Di belakangku kau memasukkan bekicot ini. Iya. Enggak Roma, demi Allah yakin bosong demi Allah Roma. Oke, kamu ngaku enggak? Ya enggak lah Roma, enggak aku gak nyoto. Aku akan memangapkanmu. Kali ini aku memangapkanmu tapi untuk yang kedua kalinya. Kok mangap-mangap? Maaf. Maaf deh. Ya memaafkanmu. Iya Roma, ya kesuwun Roma. Kalau begini, begini mati gue kau. Begini, begitu. Nang Roma ngelawan lah Ria. Ya kan buriki Roma saya. Mari kita menyanyikan sebuah lagu Indonesia Raya. Mata Niru. Eh, siapa? Eh, Pak. Malam terakhir. Malam terakhir. Oke, Rika. Rika dok Roma. Ya, ini kau. Kamu kena tipes ya? Enggak, embeyen. Malam ini malam Sabtu. Iki maneh ngrubut. Ono nyanyi Roma mah dijawab malam Sabtu. Iki lagu nyanyian bodoh. Malu milu dus, macalek. Robot jo melu milu kendi se. Ya takon nang iso marini ya. Iki nyak marini marini. Irake guys rekop. Iki kokor terus ya. Kokor kokor. Ake tomaen. Ake tomaen. Ini yang lepok ngomong ini aku luput. Ini yang lepok ngomong. Malam ini
aja kamu yutok tak asik malam ati oleh kok dibuka-buka malam terakhir bagi kita asik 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 untuk mencurahkan oke rasa rindu di dada asik esok aku akan pergi lama tak kembali Oke, asik, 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 asik. Wis kene geger sak jero to kae gandrong iki mau. Saleman ning isun. Nyanyo ta mek kang apik mek mari dirungokno wong kae. Esuk aku akan pergi lama tak kembali. Aja gandrong. Ku harapkan agar engkau Marco sabar menanti. Esok aku ya kau Suliana akan pergi Rita mata kembali. Masa Rita itu kaya kirik aku itu untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Oke, musik. Tolong, tolong, tolong. Kenapa kamu nangis? Ya si lo itu yang ngobok met apa wak? Udah kan, yang nangis kan jay apa wak? Gila lo itu kau aduh, mencari nyari penjiwaan kayaknya yang benar, itu malah dirungokan penonton kene pohom. Ayo, jeng jong jeng jeng aku akan pergi lama kembali untuk mencurah rasa rindu di dada. Aku akan pergi Rika. Mengapa kau mengkhianatiku Rika? Mengkhianati aku terus terang sumpah demi Allah gak apa. Aku sudah suruh kamu menghafalkan. Mengapa kamu tidak hafal, Rika? Mengapa? Aku kecewa sama kamu, Rika. Ngihino, ayo kamu, salong-salong iki, Rika. Riko dibentung iki, Pan. Riko, kamu tidak artis bisa nyanyi. Esok enjing sore sonten, kula benjing tungut cinta. Jare sira bengok, biar catetane ilang. Tak kipas entek konku. Ayo ngomong iki tak kipas kowe. Kowe iku lho. Coba satu lagu India, satu lagi aja. Oke. Okay. Iya, spesial buat tuan rumah. Ayo iku dek enak iku dek. Wong durung enak. Durung nyanyi wae enak lendise sira ku. Ah lagu panan dia dek. Jeng. Oh. Koyok gerang. Uskurane. Uskurane. Nyanyi oleh kena diare. Baik, meneng diapat. Aja nganggo kang mencret-mencret iku deh. Rek-rek meh. Sarha. Ini suarane kaya biarong ayo. Tu sama nilaga. Apa kok? Sesemu ciko muja sejo lalala hilaga busik putih
kere kembe tarha tu samani laga re kere kembe tarha tu samani laga jese mujhe ko mujhse churaye laga jese mujhe ko mujhse churaye laga हरे करे कमे तरह तू समानी लगा हरे करे कमे तरह तू समानी लगा अच्छे से मुझको मुझसे चुराए लगा अच्छे से मुझको मुझसे चुराए लगा दिल मेरा दिल कई लुटके चोरी चोरी रक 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 है तरह कुछ समाने लगे जैसे मोती चुराने लगे जैसे मोती चुराने लगे रक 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 है तरह कुछ समाने लगे रक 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 है तरह कुछ Papa. Why kick kopeng di. Sabar. Aju wes. Abu. Mama mesti ditarik ya. Mertek. Apa gadundunge, Dik? Gadundung ku kapundunge nggo pentol cilok ka. Ya wes, Dulur. Ya. Iki acara abete iki wangunane kaya wis tidak mengizinkan karena sudah lewat jam. Mungkin artinya mungkin nyanyi-nyanyi. Kita minta maaf yang sebesar-besarnya. Ya Nawiyono salah lu putih ngomong deh yo tingkah lagune wong guyonan ki mau. Penting persatuan dan kerukunan ayo dicoba. Amin. Acara seni budaya gini ini jangan sampai dinodai dengan pertengkaran. Ayo, jadikan ajang persatuan, ajang seduluran. Ajang seduluran. Sehingga kita nikmat, nikmat. Kecepot gulane Jawa. Terus Nawi duwe loput isun jaluk sepuro. Santen parutan kelopo. Nah, cekap sementen aturan gulo. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana MC-nya? Hadirin dengan berakhirnya Malakodang Bajaya Mas Emet diharapi berakhir jeda perjumpaan kita. Dan akhirnya kami yang bertugas mengakhiri jumpa kita. Kita akhiri jumpa kita dengan ucapan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.